aja tekan pekarangan ngene kudu ngene ana utang tempura karo ngutang terus dadi banget ya lah. Utang lah. Sing paling ngerti konten kreator ya, asal pekarangan. Kang Umah niate anu kurpain ketemu mamake tapi dilalah ketemu batir orang genah. Oke, seperti biasa nyonek dina minggu mesti dolan gone mamake. Persiapan disit lah ya, anak petetan, anak gincuan, anak parfuman. Janine wis nang dalan ku rambutnya tiwal-tiwul, tapi kok nek Kang Umah ora petetan ku rasane kurang baik. Nyong wis pirang tahun ora bedakan. Ya orang nggo bedak bayi, orang nggo bedak padet, soalnya raiku ku sensitif gampang banget jerawatan. Mulane kue pada bersyukur banget sing duwe rai normal gara bedakan sedempul nganti 5 cm pun kandelek tetap aman, ora bakal jerawatan. Kia sing nang jero klendeng yang kene nggawa gedang mateng lah, gedange anu kang mertuane dadi kon digawa nggo mamake. Tujune bae kok pas dina minggu wingi kuwi cuacane mendung tapi ora udan wok mendukung banget. Nah, kia sing teksone jok kuwi anu nasi goreng dadi bangsane Aldo, Baim, Nabil, Naki, Bagas ku pada seneng nasi goreng. Singkat cerita bae kenyong sekan nang ngone mamake, biasalah ya nek nang ngone mamake mesti kon macit disit gari kon madang. Wis rampung macite kenyong lanjut garep ramban disit ge. Godhong lobake kuwi enom-enom banget. Domong tanganku gatel kok nek ana godhong lobak enom kuwi ora dirah kuwi. Aduh, eman-emane pol. Nyong boleh ngepeti godhong lobak direwangi nang mamake soalé ge pange wis dhuwur-dhuwur banget dadi kudu dimledosna disit nembe bisa dipet. Wis layak ngepet godhongnya semene bae karena bagine nyong wis cukup banget. Lagi serius mricili godhong lobak malah batirku video call nyong kon dolan. Sumpah pancen ganggu banget, yakin untungnya sih umahe kanggone mamake kur gari ngalor tok. Peta be ora ya ngakune jere dodol tempura, tapi sing kon goreng malah pelanggane. Batirku kue jenengane Ingah karo Eva lah, batirku emang ngomongnya nyablak-nyablak banget. Cuma bagine nyong luwih mending batir sing nyablak daripada batir sing apa-apa meneng. Gembok ora peta banget, taka-taka bukannya digawekna wedang malah kon goreng tempura dewan. Legidik banget yakin bakule malah kur ngemil karo ngromet tok. Nek Rika pada sih luwih seneng batiran kalau bocah sing nyablak apa luwih seneng kalau batiran sing menengan? Cel komen.